kang kinariosa beting carita nenggih negari Ngamarta inggih kasebat negari Indraprastha ya negara Mbatana Kawarsa. Bebasan sak negaring payung negari Ngamarta. Nanging ketinggal ngenguwung tejane Semara Cemundhuling ngawiyat. Pratandha ingkang angrenggani titah kekasing Bathara. Sayekti ingkang nglenggahi negari Ngamarta. Nalika semanten sinebat Pandhawa ingkang pinangka Sangsang Agung Jemrinata wonten negari Ngamarta. Pambayun Pandhawa jejuluk Prabu Yudhistira, ya Prabu Puntadewa, ya Prabu Darmakusuma, ya Darmajaka, guna talikrama ya sang Hajata Satru. Narendra berbudi bawalcana, lega donya lila ing pati. Jumrinata wonten negari Ngamarta ageng perbawane, kathah para narendra tumungkul wonten negari Ngamarta. Datan karana linawan Bandayuda sayekti amung sami rumaos gandrung kapiluyu dhateng koyaning kautaman. Nalika semanten lenggah wonten madyaning Pandhapi wewangunan nganan ngiringaken kadangnya taruna kalih sumendhening Pandhawa Raden Nekula miwah Waruju Raden Sedewa. Nekula Sedewa satria kembar kemanikan tanpantara dangu katungka rawuhnya kang Raka Narendra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna kadherekaken Hyang Harya Setyaki Prabu Puntadewa dupi mulat rawuhnya kang Raka Nata Dwarawati gumpuh-gumpuh denyahan nanggapi kapareng lenggah palengganira kepareng caket palengganira sang mata Prabu Puntadewa Prabu Bathara Kresna dupi mapan lenggah ketingal Semara tejane sirna sipati intang Bathara sayekti pindha Bathara Wisnu dewaning kabahagyan ingkang mangejawantah wonten kaparing kalih Prabu Puntadewa Rukmendaya mangkono pangyasmarani Indra kang dereng kawijil.
kala narpa Kresna Tandulus sanyakra ring resi Wara Jahnawi Suta Kokalira minggahing rata Tergumyangaken ingkang sarutama Tarwiyatan magawe Niguna sang resi lesu Mari katara ujwala Koko Prabu Bathara Kresna dering dangu rawuh Rayi Paduka nyaosaken pambagya panakrami saha pangabekti kula konjuka sandhaping pepodo mawantu-wantu Koko Prabu Iwang Sukmana sasmintaning sunumbono langgeng kadang kula Yayi dahat katedha kalingga murda pinampi sabdanipun Yayi Samyaji urwentah ing Raka Dwarawati nuwun sabdanipun Yayi Prabu kula petelaken jaja kendra sami-sami kepareng Yayi mundhut priksa suwanipun ingkang Raka pamujinipun Yayi Samyaji kasembuh pengayoman Hyang Widewasa lulus raharja sowan kula wonten negari Ngamarta mboten manggi sambikala Yayi Prabu Puntadewa kajawi ingkang menika puja pangestawanipun ingkang Raka sayogya katur ngersanipun Yayi Samyaji Gurawalan panampi kula sabdanipun Koko Prabu kula pundi mistaka mugi dados jejimat keparenga dipun prayogakaken lenggah Koko Prabu Yayi Prabu inggih Adimas Setyaki padha kanthi harja nderek tindaki Koko Prabu Bathara Kresna dahat kapundi dipinampi sabdanipun Koko Prabu Puntadewa kepareng mundhut priksa pisuwanipun ing rayi Setyaki nurin pangestu dalem Koko Prabu boten manggih sambikala sungkeming pangabekti konjuka sahandhaping padha mawantu-wantu Yaya Dimas Setyaki ndak tampa Koko Prabu kula nyaosaken sembah pangabekti Koko Prabu Dwarawati kula ugi nyaosaken pangabekti Koko Prabu Dimas Nekula Sedewa ndak tampa sak sampunipun lenggah kanthi prayogi Koko Prabu bilih kagalih lepat ingkang rayi awit nyuwun rawuhipun Koko Prabu bilih dadosaken kejoting penggalih Koko Prabu kalepatanipun Rayi Paduka nyuwun pangaksama Koko Prabu mboten dados menapa Yayi mapan menika sampun dados kewajiban kula sagah minangka pengayomaning kadang Pandhawa ingkang menika ing Raka nyuwun priksa menapa ta ingkang dadosaken migatos ing penggalih Yayi miji ingkang Raka mawantu-wantu Koko Prabu ingkang dadosaken sungkawaning manah para kadang kajawi mendranipun Dimas Bratasena Trimadya Candra kelenggan menika mendra saking kasatriyan mboten nilar tapak tilas mboten wonten andha sumendhi baluwerti jugruk sirap renggang murcanipun Dimas Bratasena pindha pinulung dening Bathara Dimas Janaka ingkang kula utus suwan Kanjeng Hyang Nyara Widek ken murcanipun Dimas Werkudara enggo sak mangke dereng wonten kawusanan anak kula Gathuka Cantarja kula utus supados ngupadi enggo wekdal menika dereng wonten katrangan Koko Prabu bilih Dimas Bratasena sampun sirna mergolayu Rayi Paduka badhe netepi ubayaning Pandhawa
setunggal mukti sekawan tumut ngeyup setunggal pejah ing sekawan bela bilih Werkudara sampun sirna kula sedya tata glondhong pejah obong ngelabeti Dimas Bratasena Koko Prabu. Yayi Samyaji sampun ngantos kesesa ing penggalih. Bilih Yayi Prabu mundhut priksa ing neraka. Ing neraka pitados Dimas Werkudara teksih Maluya temahin jati, jati ketemahan Maluya. Inggih. Lajeng lenggahipun wonten pundi? Yayi Prabu bilih mundhut priksa lenggahipun Dimas Bratasena ing neraka dereng saged matur. Saged kula aturaken pindha kesasaban ron salomba. Bilih sampun binuka keparing Bathara, tentu badhe wonten margi gampil timbulipun Dimas Bratasena. Koko Prabu Bathara Kresna, apa Dimas Sedewa? Koko Prabu Bathara Kresna kasuwun rawuh wonten negari Ngamarta, dipun suwun pangandikanipun murid saged dados damar petenging swasana negari Ngamarta. Ingkang kula suwun menika Koko Prabu paring pangandika perkawis icalipun Kang Mas Werkudara. Menika kedah ingkang Malaka kemawon Koko Prabu anggenipun paring pangandika murcanipun Kang Mas Werkudara. Kesasaban ron salomba menika rak pralampita mboten gampil tinampi lomba. Malah mboten saged dadosaken pepadang, malah saya mimbuhi peteng menika Koko Prabu. Kula aturi malaka kemawon yen Kang Mas Werkudara tesih Maluya temahin jati menapa wonten pucahing Haldaka menapa wonten tulanging samudra bilih Koko Prabu sampun paring dawuh kula ingkang badhe ngupati Dimas Sedewa yen pun Kakang supaya mrantilake kanthi cetha kaya sing dikersake Dimas Sedewa pun Kakang ora saguh merga pun Kakang padha karo mbuka wadining jagat mesti bakal nampa bebenduning Jawata. Koko Prabu menawi paring pangandika ingkang kanthi terwaca murcanipun Kang Mas Werkudara Bathara paring bebendu kula sagah dados wakilipun Koko Prabu nampi bebenduning Jawata. Sedewa kula Prabu kuwi lelakon sing ora bakal kelakon. Yen pun Kakang sing luput ya pun Kakang sing dipidana, ora pun Kakang luput Sedewa sing dipidana. Sedewa kula Koko Prabu aja mbok bacutke bujung-bujung Koko Prabu. Yen nganti Koko Prabu duka ora murung dadi pasulayan. Yen Dimas Sedewa ora kena tak kendelke. Aja nganti pun Kakang mangerti pasulayanmu karo Koko Prabu. Apa becik pun Kakang tumekaning pati dhisik. Kuwi sampun menawi mboten kepareng nggih sampun. Yayi Samyaji kula Koko Prabu cobi Yayi kaparenga menepaken raos ing neraka badhe manungku puja sapetawis. Kresna sinayeng gelung pamuleting cakra pamuleting cakra kumederaning asta ngelingono titi sing Wisnu Bathara mangudi Dewi Kraman nira Yayi Samyaji kula Koko Prabu senadyan samet sakedheping nektra ing neraka ngeningken cipta wonten dawuhing Jawata inggih kula wis padhaken saking negari Ngamarta harga Kelasa ketingal mawa cahya sumorot sumungguling ngawiyat mesti menika wonten kanugrahaning Bathara ingkang jumawah wonten ngarga Kelasa. Keparengipun Koko Prabu ing neraka badhe mbuktekaken Yayi wonten pucah harga Kelasa.
Aduh Koko Prabu. Upaminipun lari alit kula kelayu Koko Prabu. Keparenga kula nderek. Yayi Prabu kepareng badhe rawuh wonten pucaking Harga Kilasa. Inggih Koko Prabu. Dimas Kula Sedewa. Kula Koko Prabu. Dawane Yayi Prabu Kuntadewa kepareng rawuh ana pucaking Harga Kilasa negara Ngamarta. Mangsa Buddha Dimas Kula Sedewa. Kula nuwun inggih Koko Prabu. Yen mekaten monggo Yayi bidhal rikalenggan punika. Inggih Koko Prabu Dimas Kula Sedewa. Mangsa Buddha nggon murumeksa raharjaning praja. Kula nuwun inggih pangestu dalem kula suwun Koko Prabu. Pangestu dalem Koko Prabu kula suwun. Semubang Hyang Haruna kadi nektraning uga rapuh sadaning ukiloring kanikara sageter dengan leru sing bini ponco bapak toking ayam wono merak pagagan mangungu bermoro nrabasa ring kusuma parayan arum yen ora kleru iki Janaka teka nang ngarepanku kula ninggi mila mekaten Sang Mahayogi sampun priksa bilih kula Punarjuna keparinging Bathara kudu aku wis ngerti. Padha raharja tekamu. Nuwun pangestunipun Sang Tapa mboten manggih sambikala. Nuwun nyadong duka bawanipun Sang Tapa sampun priksa kula Punarjuna
keparenga kula nyuwun priksa andika nalika dereng lenggah wonten pucaking Arga Kilasa pendhita ing lenggah wonten pundi saha sinten sinambating wewangi nalika aku durung mapan nang Arga Kilasa bisa diarani pandhita kandhang langit kemul mega peparapku Begawan Bima Sekti Begawan Bima Sekti ya Kakang Semar kula den kepara nyata pandhita ing lenggah ana Arga Kilasa Begawan Bima Sekti waspada paningal aku rumangsa durung tau wanuh nanging Sang Tapa wis priksa yen aku Arjuna ngatos-atos Gus Sang Tapa kalih ndara kula pun priksa nek kalih kula napa nggih pun ngerti ya wis sinten kowe Semar pamomong para satriya padha slamet nggih wilujeng anek kula sapa ora kowe Nala Garing anake Semar sing nomor 1 cocok nek kula kowe Petruk anake Semar sing nomor 2 cocok sing marahi wong sing jenenge Petruk Garing Semar kuwi wong sing nyeleneh ora umum mula gampang dititeni wong anggere ana wong wak mutoleh ki Semar Pak mutoleh ki apa Gong awake lemu matane jeleh ngono ana wong kaya aku ki wong umum ya angel niteni ora nek Sang Tapa nyata Mas Kitha kula sapa ora kowe Bagong anake Semar sing nomor 3 mboten mawon ora kei nomor kok pundi nomere ora bathuk napa Gong sing dikersake iki ngono kowe anake Semar nomor 3 ki ora kaya bathukmu dikei nomor ki ora kowe iki anake Semar sing lair ping 3 ora wae lair pisane trima kok lair ngantek ping 3 nek ya ono batake wong bandamu kaya ngono oh cah kaya ngono kok wilang-wilang dingurip Arjuna kula kudu kowe iki carane nek aku kene sing ngeti aku Sang Tapa mirsani kowe iki jare sing mangkel karo kowe awang ning ngendika Arjuna ngono kok ngeti aku ya aku muni kula Ki singkirna kono ki jari to. Nek golek sambatan. Arjuna kula nuwun wonten dawuh. Ana wigati apa teka nang ngarepanku. Kepareng ngunjuk 1000 lepat atur nyuwun gunging pangaksama. Iya. Sowan kula resanipun Sang Mahayogi. Estunipun badhe nderek Parwita nglebur tapak pepodo paduka. Kowe kepengin suwita nang ngarepanku. Inggih. Ing atas kowe iku satriya. Wis kandunungan mukti wibawa. Kaya wis ora bakal kekurangan salire ngreh. Ninggal praja pilalu ana pucuking gunung. Apa kowe kepengin imbuh bondo donyamu? Nek kowe kepengin imbuh bondo donyamu, ana kene ora kelakon. Mergo kene ora ana bondo, anane mung jurang kang jugruk, kayu gapuk, ron, aking sumawur katempu ing barat. Sanes menika ingkang dados telenging manah. Sanadyan tiyang menika boten pegat saking kebiyaring bondo donya nanging menawi saestu katresnanipun dhateng bondo donya menika saestu malah boten prayogi kedadosanipun awit menawi dipun turuti tiyang agesang boten wonten telasipun ing mangka kula jejering satriya
kedah ngayomi dhateng para kamula menawi kula gandrung layan gebyari Mas Picis Raja Brana temtu kula badhe lirwa dhateng kewajibaning satriya. Apa kowe golek wimbuh katidayan to sing balung mleting kulit nek kowe golek imbuh katidayan nang kene ora kelakon. Mergo aku iki ya wong lumrah. Ya kena lara, kena pati. Sanes menika ingkang dados esti ning manah kula. Awit menawi kula menika dumadi wonten jagat raya keparinging Bathara sampun dipun paringi kekiyatan pinangka njagi kamilujengan kula. Nanging menawi kula tansah anggayuh wimbuh to sing balung mleting kulit lamun to kasembadan adaanipun tiyang ingkang isin ngantos sing balung mleting kulit lajeng sumangah angangah-angah adigang adigung adiguna ing mangka kula jejering satriya kedah kula nyimpang saking watak sumangah angangah-angah. Wah, monggo sedyamu walih-walih menapa sedyaning manah kula sedya nyara wideken murcanipun kadang kula sepuh Kang Mas Werkudara kelenggan menika menapa sampun pinulung dening Bathara menapa teksih sugeng bilih sampun pinulung dening Bathara seda saking pakartining sesami menapa keparinging Bathara bilih taksih sugeng wonten pundi lenggahipun janing-janing taluk gokal di langit mambang tampas wulan pamaneka lintang tulya kusumayana sumawur lumrah kadijalodo wah lamun kowe pitakon dulurmu Werkudara sejatine isih waliya temaing jati nanging kelenggan iki kaya dene kesasaban ron salombo lamun to wis binuka keparing Bathara mesti bakal ana marga gampang timbule kadangmu tuwa kang murung ninggi lamun kowe mantep arasaning atimu percaya marang aku tungguneng ana harga kelasa renis katon kusut agem-agemanmu ngleremno pamikirmu sakwetara gilan agemanmu tak parengake manungku puja ana sanggar pamujan kula nuwun nggih tambahing pangestu ya leng-leng lalu hangolati surya kang mangrangsang wayah kula nggih nderek suwita mriki lho kaya ndara kowe Semar nggih sejatine wis ora bakal kesamaran saliring ngereh nanging rene kowe isih netepi jejering titah ana bebasan nggutuk api-api lamur wong pinter ngaku bodho ya kowe nggih pun sak karep sampeyan nek wis wita aku pakaryan kang mbok tindakke kowe kudu dadi Kertawedana kerta iku Serati Wedana gajah kuwalik niku mangke gajahe ndaramu seratine kowe nek kemajon nundurna nek kemunduren jokna ndara Janaka iya nggih gaweane adate
Kula nggih nderek suwita. Kaya kakekne diparingi gawean sing gampang. Jenengmu Nala Garing. Nggih. Nala Kyati go gaib reng garing. Kowe ku wong sing banter prihatine. Satriya sing mbok dherekke kuat prihatin. Nggih nek kula le prihatin iku teke ora duwe. Mripatmu kira nggih kajenge kuwi dicandra kajenge. Sejatine kowe nglirik maju munduring jaman. Irungmu bunder kepleng percaya marang panguwasaning Bathara. Tanganmu kewa cekot nandhake nek ngiwakke tumindak kang ala nengenke kabecikan. Temen ora gelem nyolong jukuk. Nek konangan sing duwe meneng wae kowe. Sikilmu pincang, setiti, surti ngati-ati nggonmu tumindak. Lan inggih gawean sing tak paringi kowe. Esuk tangi turu nyapu latar. Lho. Esuk tangi turu niku sarapan. Sarapan sing dilone iki nata kowe iki. Nek wis nyapu terus golek kerakal. Tekan jam 10 awan kudu entuk 2 kibik mudyar lah. Kakekne penak-penak golek kerakal. Tandang apik ora ya becik. Kula nggih ajeng nderek gawean sing tak paringke kowe njejeri gendul. Nah niki sing rada cilaka. Nek ya kemeng ora kok gendul diogok-ogokke ya jejeri ya ora kok. Gendul kae sing wis ora kanggo, kae dijejer-jejer nggo namengi unthuk-unthukaning tanduran kembang, ngono. Kejaba men mlemah ora jugruk, gendule sunah ana udan ora kok kelebunan banyu, ora kanggonan lemut, kuwi ya kelebu kebersihan kuwi, Gong. Oh, carane nek njejeri gendul sing mogok-mogok. Kula nggih nderek. Jenengmu Petruk, nggih. Kantong bolong, nggih. Petruk patrap kantong wadah bolong terus. Petruk ki watake sapa ala dialani, sapa becik dibeciki. Ora iso ngandhut wadi. Njaba iya, jero iya. Nek njaba ora, jero ora. Cacate boros rejekine entuk akeh dipangan kabeh entuk sethithik kerabyaan. Jan ngoten niku kowe tak dadekke pengarepe para cantrik lan tak wenangke njaga kawidagdanku ngandel ora Gong. Wong sing dadi bodine kok Gong. Gareng bodine cilik ya. Golek kerakal. Kowe mung kaya tunggak. Njejeri. Nah iki dadi pemimpin ning para cantrik, ayo bodine gedhe dhuwur. Alah gedhe dhuwur nek ngantuk ya men telune kok ngene. Andek Bima kena Suyaka. Sudipya sawara-wara. Umbul gadanira pitung gedhi mateke ranangana molat kurukula asta geter gedeng mimpima nyaur punagi nebak jaja ndudut usus nglangga ludira Prabdanira Prabu Baladewa. Prabdanira Prabu Baladewa.
bagian ulo drun dimemenung Pak Angke. Kowe sing jenenge Begawan Bima Sekti. Iya dasar nyoto kowe Prabu Baladewa. Wis ngerti yen aku Baladewa? Iya. Yayi Karna tumeka nang papan kene. Manut ature Kabeh Kurawa. Ilang saka madyaning paprangan. Kena daya kadigdayamu. Sejatine aku ora rumangsa kepethuk Karna. Nanging najan kowe ora tumandang siswa-siswamu ora nrimake aku. Aku bakal paring pangapura. Lah iku gelem tak gawa nang Astina. Yen aku ora gelem piye? Yen aku ora gelem nenggala. Mati aku. Iki kena dayane apa? Kaya dirolosi otot bayuku. Oh, bulu buntung Petruk kuwi. Duh. Padake beloe pilihke sing buntung. Nggih. Kowe wis suwe nang kene. Pun ngen wau. Mati aku suwana pangapura Petruk. Alah ora sembodo ya, Truk. Lek teko-teko bengok-bengok entek-entekane mak klumbruk alah. Mbone sira kongang ki ora sanyang wae. Nebak-baki nggon. Landang. Pripun Mas nuwun? Aku suwana pangapura. Penemban sinuwun Mandura nyuwun pangapunten. Supaya matur dhewe. Sumados matur piyambak kula dipaido ndak. Kalepatan kula nyuwun pangapunten. Kula nyuwun ruwat mala trimala. Kowe wis rumangsa tobat. Sampun. Baladewa. Kula nek wis lair batin rumangsa luput njaluk ngapura. Tak suwunke pangapura marang Bathara. Mergo sing paling pengajaran kowe iku dewa, ora kok kualat karo aku. Inggih, aku ora beda kowe titah. Nek nggonmu njaluk ngapura karo dewa, tandhesing batinmu tak tumbani. Muga-muga bali kaya wingi muni daya kadigdayamu. Rasaning tias kayuyun hangayo milu kitane kalebu gambir wana kalawan ning ati kumedah kedah pitutur mingkiring reh tias mero. Lah kok ya banjur bali kaya wingi muni daya kekuwataku. Wah, matur sembah nuwun Panembahan. Nggih mekaten kula keparenga nderek Guru Perwita. Yen kowe Perwita karo aku ora tak tampa. Yen nek kowe arep menepke rasamu ndak parengake. Manunggal karo Janaka. Dimas Janaka sampun wonten mriki? Iya. Iya mengkono Petruk. Nggih. Yen katen kepareng kula badhe manunggal kelayan Dimas Arjuna. Leng-lenging driya mangun-mangu-mangungkung ganduwan rimang yayah lena tanandang kanin lamun tan tulus mengku dia utama Praptanira Pandhita Durna.
selikur dina gamana kapuling ana lilukus palokembong. Oh welo kowe sing jenenge Begawan Bima Sekti. Iya. Surang patut banget. Gawe wirange Pendhita Durna mari cekel dening Angger Dipati Karna. Ora manut Angger Dipati ilang saka paperangan. Angger Prabu Baladewa ora katon. Kena sak iman kowe manut karo aku ya. Kowe manut karo aku. Kowe pendhita wingi sore nek iki pendhita nuju ming Ratu Gong Binetara. Gelem minggat kok papan kene apa ora? Yen aku ora gelem. Kepiye? Yen aku ora gelem. Junda manik birahi kowe. Waduh. Uton balung medhot napas. Kaya dilolos yotot bebayu guduh Petruk. Wonten apa? Aku ora. Apa aku kena dayane pendhita iki? Kaya dilolos yotot bayuku. Lara. Iya. Wis kono dipenake. Kene lara kono penake. Petruk. Nun. Pendhita Durna iki tak dunungno durung bisa nampa. Supaya menep rasane, wening atine. Gawaneng ana papan kang sepo-sepi. Aja nganti babak bucik kulite. Nek nganti Pendhita Durna babak bucik kulite, kowe tak idak-idak. Ora cilaka. Tuasar tak ewek-ewek. Malah aku arep idak-idak. Enggal temandango, nggih. Lho kowe yo, Gong, mah wis kono gawa dhewe. Monggo kok ora entuk ngewek-ewek. Kula gawa mriko. Ya. Aduh, aku entuk go nandi Petruk. Nderek kemawon pun bapakke nggih papan pasingidan. Ya nonton wong perang tias padha sarsaran. Mawurahan ning antariksa pindha astra. Ndrodolir dadali katalakar katimpal kedunya. Ngajwalaju sang ayu palungguhan ulun menika Kakang Rada Begawan Bima Sekti. Enggak. Wah, guru dewaku. Pangabektiku tampanono. Kita Begawan Bima Sekti ngaturke pangabekti. Iya. Apa sababe kok ngaturke pangabekti? Aku iki titah Bathara Guru Ratuning Dewa mila aku ngaturke pangabekti. Apa sababe yen kita wis ngerti yen ulun Ratuning Dewa teka kita ulun timbali kita nyepelekke karo Bathara Guru
kepara malah dewa utusan ulun padha mundur nandhang Cintraka. Ndadekno pamriksamu. Nalika dewa rawuh ana ngarga Kilasa, aku lagi mempen semadi meminta sing Bathara. Mula aku ora bisa sowan. Kalenggane iki aku wis jugar semadiku. Nek aku dianggep luput, aku nyuwun pangapura. Piye? Yen aku dianggep luput, aku nyuwun pangapura. Menika sampun rumaos lepat nyuwun pangaksama. Adi guru nanging tiyang lepat kedah dipun pidana. Yo, nyemanggaken yen mboten ndaratur kula. Bima Sekti, opo? Ulun paring pangapura marang kita, nanging saranane kudu kita maning nadai pusaka kayangan Cis Jaludara. Nek pancen mengkono kang mbok kersake, tibakno kene merganing pati kita. Sukma kadang dewa mangsa kuwata nampani Cis Jaludara dadi banyu blabar wanda kita. Begawan Bima Sekti sirna ketaman Cis Jaludara nanging Hyang Widiwasa dereng marengaken satemah tuntum padha saknalika. Waluya temahing jati, jati temah waluya. Bathara Guru mbok kapake meneh. Tengarane ngajuret gong beri magru gongso tetek munyo kaya butula wur pangri ing turangga esti argata ingkang tuju lelayu Cis Jaludara kita kuat, Cis Trisula kita mbuya kuat dadi ludira blabar kuwanda kita. Nata digdaya tangiya. Waluya temahing jati Begawan Bima Sekti hamuk.
Bagong nun ulun mundhut pitulungan kita ya Bagong nun ulun mundhut pitulungan kita dereng tangi le turu bebagonganing dewa kuwi nek kita iku kowe nek ulun aku ora mbuya mengkono nek apa penapi oh nggih dong lajane dadi kita niku dadi kita wong nggih kita iki kowe iya nggih pun ngendika malih Bagong nun ulun mundhut tulung marang kita pukulun mundhut tulung dateng ulun kita mundhut tulung ulun iya jalaran ulun ajeng dipenapi justru ya ngomong justru barang makipun blak-blakan napa isane mawon ulun niku duyak-uyak werkudu apa Bima Sekti apa kita bisa nulungi penggaken begawan Bima Sekti yen kita bisa menggak besok kita ulun pinta swarga tunda sanga aduh rale mendut ambok nggih niku nek kali kula wedi kok sapa lagi niku begawane niku nek kali kula wedhus wedhus ki apa wedi niku nek dibasake rak wedhus yo wis kok aneh-aneh nek wedi niku wedhus nek bingung niku banget ngoten kaitane ora karuan ning niki lho nang ndelik niku amping-amping wit gedhe niku nggih ngendi niku nggih mriku nah pun kula tutupi men ora ketok oh pun mboten weruh wah Bagong nun Bathara Guru Randi Bagong lha Bathara Guru Randi ha niku teng wetan wit niku jandak Petruk nun adimu Bagong Surapatut lha pripun to sago ndelike aku ki malah diduduhke apa member awong Bagong niku pancen bocah rada ngeten kok dijak rembugan sing kleru niku jenengan oh Bagong iki rada ngene mboten rada juan ngeten iki tak wonten apa to ulun niku duyak-uyak begawan Bima Sekti nggih ulun mundhut pitulungan marang kita ya Petruk yen kita bisa mitulungi ulun besok ulun pinta swarga niki mburi kula niki lah apa ora bakal kedenangan mboten pun mang percaya tenan kali kula niku duwe aji kok sinten ning mburi kula niku pun belas mboten ketok oh iya ning rada cendhek mawon. Nah, dan wah. Sarungmu kok ambune kok ngene. Nah, kan mboten tau kula kundah. Nggih rada tengek-tengek. Sing penting niku rak le slamet. Iya. Wah, Petruk. Nun. Bathara Guru Nandi. Aku ora takon udelmu. Aku takon Bathara Guru. Kowe arep sembrono karo aku. Aku ora takon modelmu. Sembrono. Yo. Aku takon Bathara Guru. Pancen wis sembrono. Lha mburi kula niki lho.
Punta Ulun mundhut tulung marang Kidaya nggih. Perpekana gawan Bima Sekti sedya gawe raka ulun. Sapa ingkang menggak buya bisa yen kita bisa menggak besok ulun pinta swarga tundha sanga. Bukulun perkawis swarga neraka menika mboten cekap lelabetan menika. Menika kedah wonten lelabetan gesang kula wonten gumlaring bawana. Bilih Bukulun paring dawuh supados kula caos pitulungan menika mboten perlu dipun boboti swarga utawi neraka. Yen kula titah ingkang saestu bekti dhateng Bathara kula mboten badhe selak. Ya wis mangsa bodho ya nggih kula aturi lenggah pengkeran kula mangke kula ingin badhe mapagaken pendhita ingkang nama Begawan Bima Sekti. Puntadewa bojomu cegati Bathara Guru sedya tak cekel. Nggih Puntadewa cegatana ya nggih. Sampun Pukulun mboten perlu kuwatos. Duh Pukulun Sang Hyang Jagat Giripati sampun rumaos lepat nyuwun pangaksama. Mugi kepareng panjenengan angrat cudukanipun Pukulun Hyang Jagat Nata sampun rumaos lepat. Pukulun kula ing kedah matur wonten ngersa paduka Pukulun. Puntadewa karepmu kepiye? Kowe karo aku nyembah apa kowe ora ngerti aku iki sapa? Menawi sak mangke sedaya para tetiyang mestani bilih benar menika Begawan Bima Sekti, nanging menawi kula mboten panjenengan menika kadang kula Dimas Werkudara. Wis ngerti nek aku Werkudara? Inggih, apa sebab kok mendak-mendak nyembah? Ingkang kula sembah sanes Dimas Werkudara. Nanging ingkang kula sembah ing lenggah wonten jagatipun Dimas Werkudara. Panjenenganipun Pukulun Sang Hyang padha wenang. Rem-rem kembang popong sari mulat trakembang rerayungan tratemas pacar banyu
sekar gadung sekareng tak aman lung malengkung rumambating liyan mawe semu kang mawur raras ngajwalaju sang hayu palungguhan ulun manik moyo kula nuwun wonten dawuh ulun ing atas kita iku ratu-ratuning para dewa teka kalah waskita pelayan putulun Puntadewa kita mbuya mangerti pangejawan taulun nanging malah Puntadewa ingkang mengerti Bringgi. Sejatine Bathara Guru iku ya waspada paninggal. Nanging kelenggan iki Bathara Guru kagugel dening watak murka ambek angkara kang tuwuh saka angganing Betari Durga. Satemah kesamaran anggon kita mulat kahanan kang dumadi ning jagat raya nganti bisa sing luput tok anggap bener, sing bener tok anggap kleru. Inggih. Piye karepmu Bathara Guru? Werkudara bangun kita apa ngarga Kelasa? Paring piwulang marang para bebrayan ingkang ana desa ngadesa lan para satriya ingkang pancen watake utama. Dumadi ana jagat mercapada kudu percaya marang pangmasane Hyang Widiwasa. Rumangsa urip iku ana kang nguripi manembah marang pangmasane Hyang Widiwasa nindakno piwulanging agama suci. Rene kang menang mencarake agama iku ora mung sawiji nanging yen digatra sastra wujude beda. Nek diwaca ukarane beda nanging surasane padha. Inggih. Apa sebab kita kok mbuya mangerti marang lelabuhane Werkudara ingkang pancen budidaya tentreming jagat raya supaya kabeh manungsa manungku puja percaya marang pangmasaning Bathara. Lamun kandel kapercayane marang pangmasaning Bathara yekti bisa sumingkir saka tumindak ambek angkara Budi Candala ora ana bakal rasa pasulayan. Pukulun apa Ismaya? Lah saniki kula sing nagih janji. Janjine pripun Bathara Guru kali kula? Kula dadi wong elek kaya keten iki pun gelem. Ning kula kudu sugih tanpa rawat. Ketoke ora ndhi apa-apa, ning nek duwe karep kudu kelakon. Kenging napa omongan kula dibebengek? Napa njaluk kula idak-idak Bathara Guru? Aja Kakang Semar ra peduli. Aja Ismaya ra peduli. Carane nek Bathara Guru. Lah karep ngomong apa to? Kira-kira ra iso omong wae. Inggih. Nrada. Kula kita ulun tapak ki ana kayangan Junggring Selaka. Iku yen Bathara Guru kemajon undurna, nek kemunduran jokno, nek lali elingno. Apa Bathara Guru nganti kleru tumindake teka kita ora bisa benerke. Aduh, pukulun. Kekilapan menapa? Atur kula ngersanipun Hyang Jagat Giriwati ngantos kados bedet 1000 manyar 1000 ngoceh bareng. Mboten pun galih malah kepara adi guru badhe paring duka dhateng kula. Estanipun pukulun tentu mboten badhe kekilapan ingkang menika kula semanggaaken.
Bathara Guru kula purun. Bathara Narada kayangan jungkring sloka ki ana pigunane. Kita tumindak cepecak ngendika sak kelimah aja ninggal Bathara Narada. Inggih kula sampun rumaos lepat nyuwun gunging pangaksama pupurun. Anglir bawaning kang sinungwati jagat kang kinarya momong ono nalarira kang katawengan kalenggan iki ulun paringi pangapura Bathara Guru nanging yen kita besok maneh sedya ngrusak petetan ulun. Kita ngerti yen Pandhawa iku petetan ulun. Inggih. Ulun tega kelayan kita. Inggih ulun. Ismaya kula mangsa Buddha nggonmu momong marang momongan kita. Werkudara apa? Bodho wenang kakekku. Gedhening prihatin kita wiwit kita nampa wejangan saka Dewa Ruci nganti kelenggan iki pulanganing Dewa Ruci kita wulangake marang kabeh siswa-siswamu. Kita ulun paringi nugraha Wahyu Jaya Dilaga. Daya pangmasane besok tumapak perang Bratayuda Jaya Binangun. Kita bisa ngalahke mungsuh kita, nanging kita mbuya bisa dikalahke dening mungsuh kita. Banget panarimaku. Bathara Guru Narada ulun kondur kayangan, kita ulun kanthi. Monggo kula dherekken ulun. Kejaba mung jeneng para ingkang bisa dadi pengayomaning para kadang. Nadyan pun kakang iki kalebu tuwa nanging nyuwun pengayoman marang jeneng para. Mbarep kakangku. Nadyan kepiye bae? Mbarep kakangku. Pengayomanmu ya pangestumu kang hanjogo marang kawidagdanmu. Dimas Werkudara pun kakang melu. Seneng pamikirku syukur bejo sewu sayekti Dimas tembene bisa dadi pengayomaning Pandhawa. Kresna jlidheng kakangku iya prayoga enggal tak kanthi kondur ora dadi pangarsa-arsaning para kadang. Aku wis ana kewajiban ingkang kudu tak tindakake sumene saka sawetara. Semar kula mbarep kakangku dherekno nang papan pasingidan dhisik. Aku tak ngerampungke kewajibanku. Selikur dina kawana kapulengana. Ora ngira ya Ngger Werkudara yen ning dadi pendhita kuwi jebul kowe ngono lho. Durna bapakku. Apa Ngger? Ana luputku sing gedhe pangapuramu. Ya ora dadi apa.
Sejatine Durna bapakku, wiwit aku minangkani pamundhutmu. Golek banyu suci Perwitasari ya tirta pawitra maning suci. Nganti kalenggan iki durung bisa tentrem pikirku. Sebab aku durung bisa ketemu karo Durna bapakku. Ya. Durna bapakku akeh ingkang ngarani yen Durna bapakku pendhita panuntun cecungkrahaning Pandhawa karo Kurawa. Sejatine batinku ora lila. Mula kaparenga Durna bapakku pisah karo Kurawa. Lho, mengko dhisik sabar. Berkudara. Apa? Ora nang wong kok liyane aku kowe. Prabu Duryudana tekan Citraksi. Kowe aja meneh kok mengaku sing mulang Iswa. Sang Mahatma Siwara Bisma kekurangane apa pendhita tetungguling pandhita. Ora iso paring piwulang. Bathara Guru medhun mulang Duryudana tekan Citraksi. Ora bakal ilang angkara murkane merga uripe Duryudana kuwi wis kebacut kapurba dening watak murka ambek angkara. Isane ilang angkara murkane ya karo ingkang nyandhang. Mula prang Bratayuda kuwi kudu dadi blak-blakan. Sing gawe urup-urup dumadine prang Bratayuda kuwi besok sing kuning aku Anggradiwati Karna. Ning cara wong mlaku kuwi dhewe-dhewe tujuane. Sing kuning mbuh aku ora ngerti Anggradiwati Karna. Aku ya ora ngerti. Yen aku mengkene ya, Ngger. Nek wis kelakon perang Bratayuda Jaya binangun. Nadyan to aku iki wis pikun ngadeg ora jejeg. Aku besok bakal jumeneng Senopati. Depani paprangan Tegal Kuru. Ya nang kono kuwi aku arep ngetokke tresnaku karo anak-anakku Pandhawa. Aku rila madyan paprangan. Patine Pendhita Durna, kowe gampang nyirnake Kurawa sak madya balane Durna bapak. Bapakku ora ngira tresnamu karo anakmu Pandhawa. Kowe ngetohke bandamu sing larang regane yaiku wujuding jiwa lan ragamu. Durna bapakku. Iya ya Ngger, ning kowe aja kandha-kandha. Kuwi tok nggo dhewe wae. Aja omong karo anakmu, bojomu barang aja omong. Luwih-luwih karo Sencaki aja. Sencaki. Ja. Ya. Aku nang Sakalima kuwi bumi perdikan. Nek kowe butuh ketemu aku esuk apa sore aman apa bengi, ora ana wong ngalang-alangi. Ya. Aku iki uripe ana negara Ngastina. Dadi aku iki wong Sakalima le nyambut gawe nang negara Ngastina ya ngono ta. Nek kowe sedia teka sak mangsa-mangsa nang Sakalima, ora ana wong ngawani ngalang-alangi. Mula ya Ngger, aja nganti aku ketok bali ana ngamarta ora prayoga kedadian. Senajan adoh tata gelar nanging jaket jroning ati lho rak ngono. Durna bapakku iya. Wis ya Ngger, aku tak bali nang Sakalima. Bektiku nderek tindake Durna bapak.
esuk-esuk kok mabur karo nandi kowe Durga? Olae Kakang Semar. Pancen aku arep nyirnake Janaka. Lah sebabe yen Janaka tekaning mati pelenggane lancuring rat kakunging bawana bisa dadi duweke anakku Dewa Srani. Ora nyono ketenangan Kakang Semar. Ora biyen ora saiki kowe iki celemer kok aja. Arep gawe cintrakane bendaraku. Kowe njaluk tak idak-idak kowe ya. Bathara Guru saiki wis rila karo aku. Nek aku ngajar kowe. Mergo Bathara Guru katembe nampa dukane Hyang Pada. Aja ya Kakang Semar. Aja diaturke Hyang Jagatnata. Aku wis tobat. Aja tenan ya Kakang Semar. Ya mula sumeneki nek nakal ku aja banget-banget ya. Ora becik kedadiane. Mo, wilak kandhake simbok kowe lho, Mas. Kandhake apa? Ajene kaene kok ruman kowe iki. Padake apa Durga ki tak omongi kok kowe iki. Yen mengkono aku nyuwun pamit ya Kakang Semar. Balamu digawa kabeh. Kala-kala kuwi lho. Kala Bambang, kala Klinthing, kala Slendep. Ora jane kala Bambang ki apa? Kuwi sing sok gawe rusak tanduran, sing godhonge abang jembrang. Kala Klinthing sing sok gawe rusak tanduran, godhongane dadi nglinthing, wohe njuk gabuk. Kala Lada gawe rusak tanduran, mlonyoh oyote njuk wite mati. Kala Slendep sing nyebar lara. Lara apa wae? Adem, panas, demam berdarah, kanker, liver, tumor, haid. Wah, gawa bali kabeh. Bedari Durga wangsul dhateng kayangan ukir pidikan. Wadya balane kala Lada, kala Bambang, kala Klinthing, kala Slendep kabeh wangsul. Icalipun balaning Durga kala Bambang, kala Lada, kala Klinthing, kala Slendep ngamarta Ndhuwurawati Wirata tata tentrem gemah ripah lojina. Bima kena suyaka Sudibya sawara-wara umbul gadanira pitung gedhe. Werkudara opo Paman Durna ilang ndak gedhe mesti mbok sirnake. Durna bapak wis kundur ana saka 5. Lah iman kuwi bali. Aku gelem bali nyangking mestakamu ora minggat tupak.
wigatining carita Bima Suci dadi srana tumurune kanugrahan sabaning Bathara kang akare jagat puja santi jaya-jaya wijayanti yubiya dadi srana tentreming jagat raya